Ses mulai ki kon batek ya ora iso. Kaki Bu Sapia. Kawan kapo. Mas Nyari Bahar sing duwe duel. Kene iki yo nyetel streaming ora do mangene iki. Nggih kaki Mas Nyari kaki Burat. Semangat dan sehat. Budal Kepok Kidul. Rino wengi tansah kelingan merawat ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan cempedang mas dudu nongko yen wis cedak karo Mas Satiwo kene ngopo sliramu ninggal ning Surabaya oleh duwe Mas Atuk Satiwo tanpa kondo-kondo saben dina aku ngelamun lamun ya tekan ngomah tenan atiku bingung wis kadung tresno gak wani nembung ya rasane kaya wong ngelong wangi-wangi banyune sabun tobat are wangi Agus kungkum aku ya tak melok atus tresnaku ra bakal alok Cik tak antiyen Kang Mas Purun aduh Pak Mak aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Mas mulai neng Kalimantan aduh
Mas Nyari alon-alon Mato Bahar seminggu baik yen pena ora pak balekke belekno bujet tulisannya ketemu sesok tak siling aja kira-kira selah urung ijo bejat kok yen pena